mung kalih setengah. Mangga Mas Slamet legda carita kapure nderek ngergaken swasana lumantar dono swanten kaliyan kadang-kadang Modesti. Slamet Wilujeng dalu Mas Kayek. Kok kayek? Oh Mas Yeke. Nah, Mas Yeke. Ki Slamet pakanane kangkung nak ning kidul kono. Rumangsa kowe kebubule kae iki. Nggih niki alhamdulillah niki nggih calon dalang Pak Bu, mungkin nek gadah kersa mantu napa apa tegah desa niki jeneng apa ngono. Ah bersih dusun mbok bilih badhe nanggep dalang, nah niki Mas Slamet. Alhamdulillah ya. Dalang nih kok ya ireng, nih ora apa-apa ora ketok karo ngono. Gawan lahir gitu Mas iki Mas. Oh ya kan lahir. Gawan lahir Mas. Oh nggih. Pripun pawartose? Alhamdulillah. Pirang-pirang minggu bahkan sasen. Nggih. Mboten kepanggih kalih Kakang Mas Kayek. Oh aku ditilap ayo. Ditilap. Heeh. Lah pripun? Mbah kuwi ditilap jare. Lan jenengan dijob malah mancing. Lah witekno hobi kok ya golek duit ya golek seneng. Nggih. Nah niki ngeten hamiak sepini swasana niki monggo Mas Slamet Eki Slamet dono swanten. Saos lelipur nggih. Kula kanca-kanca Modesti. nggih kula rencangi kalih Mbak Minten asih sayang. Nah, iki cah loro iki nak pamane judune patut ya. Nah. Nggih. Radi majeng Mas. Radi maju Mas. Aku Mbak tak asih nguri. lambine ijo. Apa ijo ki ya piye? Ijo apa? Bejane sing ngepek bojo sumben. Ulu. Ijo. Bejane sing Ngepek duwe bojo. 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 Lah nek ireng Ireng iki iri mboten pareng Mas. Ireng yang sangat ireng. Ora apa-apa, ireng ki mertandake kekekalan dan abadi kok Mas. Ireng. Oh. Mertandake wong lanang ki seneng bekerja keras. rungokno. Tegese ireng ki iri niku mboten pareng. Nah. Rungokno. Terus apa nih? Ireng-irenge sepur. Lah nggih. Niki ngoten, niki monggo duet kali Mbak Minten lagunipun napa? Nggih saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para tamu sekecakaken anggenipun lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mirsani kula sak kanca Campur Sari Modesti Musik. Nggih. Nggih. Nyuwun tintingane pelok 6 Mas Desta. Nek nyuwun nyuwun 6 nggih kula caos wilah to wau. Maksudnya ting-tingan. Oh tintingan. Pamintaku. Oke, Pak Mintahu. Nimas Sidase Hantot runtot tansah rerundungan. Mas Yeke, Dalem nggih wonten dawuh. gandeng no yogane Modesti niku kan yoga multikalen. Nggih. Talenta maksudnya Mas. Talenta. Niki
Nek umpami bawane dipun oper-oper ngoten napa mboten adil nggih Mas nggih. Wah, cocok nih. Kudu gelem. Lho. Dioper, heeh. Lah do minggat ning ndi? Lah kok malah do minggat. Oh, kurang aja. Lebih distawe. Ya wes ngene wae. Iki sing dioper tukang demunge karo MC-ne. Heeh. Kowe sing bawa, aku sing nyaron genti. Lah kok rusuh ta? Nah, MC kok penak emen ki. lah wong jenenge MC iki kudu ora kurang cara. Engko bayarannya sing apik jenengan. Kan sing MC jenengan. Nah, tutupno aku engko tak nyaron genti. Mur nyarone gayaanku mbiyen. Ing sarina sawa ngine datan kinggang sarambot lamun ato caketing ati Swara dalang ya tetep apik. Mas ya kak, Dalem. kula pengen mireng swantune ni Mas Asih Mas ya kak. Oh, inggih. Monggo diajeng. Yen cedhak tansah mulat Swantune sae Kaya wangi. kaya wonge. Sita asih Pindo mimi hamindona ayo bareng nimas hanetepi wajib sita asih perayaan. Mbak Asih Mas. tidak lupa mengucapkan selamat buat Mas Nganten dan Mbak Nganten Mbak Asih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah nggih Mas Nganten dan Mbak Nganten. Wis cocok cocok kaya seragame Ngantene wernane Apa ki, seragame Mas? coklat. coklat apa kuwi? Pertandake cocok dan melekat. Cocok dan melekat. Lah nggih. Oke. Baik. Lah nggih to. Dalangnya luwes. Pinter men to Mas saiki Mas. Dalang Pinter Swara ngapus. yo apik. isih dalang. Jamune sapa Mas? Jamune apa kok jamune jamune sapa? apa? Waringi natep wae. Gagat enjang ayo cecah. Kok sik to Mas? Nek ngono ki mbok yo ngomong kancane sik Mas langgame iki ngono kencan sik kok. Kuwi iki arep bales laku dendam, dhewe. kuwi iki mau kuwi bales dendam dikon bales bawa ora gelem. Mbok kene sing nyanyi terus ora di nganu, ya yoga nek ndelok aduk ya ngono kuwi. Kurang ajar gedaan. Yo ben. Kok ya. Ya. Coba Tang, baleni. Gagat enjang wanci bangun ungun terus ngalami
ingkang mawe daya tunung misa kumtu mati surya candra kartika mangku daya manuk manyar buntuti dawa Apa ki, Mas? mugi-mugi temanten anyar manggih bagya mulya Amin. Amin. gentian jenengan sing parian Manuk manyar leleken klenteng. Aduh, apa wi? Mugi temanten anyar enggal meteng. Alhamdulillah. Ya, Mas, ya. aku ra iso mbayangke manuk manyar keleleken klenteng sing seret Parian penting pase ngono lho. bocah kok sing kreatif Iki rekreasi lho Mas jenenge ngene iki. wis kaya Nyi Roro Kidul no isan. Kreasi maksudnya. Sayang bangun pungun pungun terus ngalamun mungung murungpi taing embun ingkang mawe daya tunung misa gunggu mati surya candra kartika mangku daya menika langgam favorit kula
kula. Oh, favorit jenengan. Artinya apa ki Mas gagat injang? Gagat ki? injang tansah eling marang Gusti. Oh, ngono. Ngoten. Ya Tekai tenanan kok. Lah perang nggih. Lembuh aku ki makan Lirike kari dhewe to. Saya mantap agung ke asmaning Gusti. Oh ya. Dalang kok, Cah. Penak ya, Trok. Iya. Iya penak. Ya. Saya mantap ngagung ke asmaning Gusti. Maha asih saya dikang moho suci. Sampun Mas Slamet. Matur nuwun nggih Mbak Asih Aku duduk ya minten. Mas. Sampun Mas Yekek Nggih, tetembanganipun wonten langgam gagat injang sampun katur Mas Onje Yekek. matur sembah nuwun. Dumawah Nggih. sami-sami Nggih, Pak Dalang, Mang Nuk mrika. Nuk kulang sal nuk niki. Nggih, Mang Nuk riyen ku melih. Nggih. Sampun katur gagat ingkang lumantar